Ah!
orang jenengan parikin apa tuh? Jebul kowe kang kowe kabrot dari kanuk soni harga kacangku si pelawat lanak niki kantun pati sorok. Nah, Pati Soro penjenengan paring ke kanjeng Adipati Pelorwojo. Awak penjenengan kepenak. Yen boten penjenengan paring ke, awak jenengan loro. Pelorwojo pengen ake Pati Soro. Ojo njaluk kawanan. Nyuwun apa jeneng Sunan Prabu Gayuja. Priyen jeneng? Jero
mergo bab perkara Parti Soro tak jaluk ora diwenehake. Banjur coba yen Parti Soro diwenehake rampung kaporo kriwian dadi gojokan. Yen to aku kepengin Parti Soro ora lakon, mula aku kepengin nggarwa lawan kowe. Kaji pelar mojo. Aja ngimpi kowe. Cedak burung adoh kelakone lamun to kowe bakal nggarwa lawan pon kanggo. Tur maneh garwaku sing meger-meger lan gedhe tresnaku tumrap garwaku. Ora bakal aku liyo lawan piyayi kaku. Kon bloko suto mawon. Bundari. Eh, kaji pelar mojo. Wong yen tanpa panjung ora dijangka ora kelakon. Mulo soko kowe. Latinono aku. Kanggo nambah niklane atiku. Pak perkara Parti Soro. Dipun kanggo bisa mateng iklawan sliramu, Yai. Sanajan to sliramu ki kadang-kadang kaipe. Nanging tangkrengku ku kaya dene kadangku dhewe. Anggep kaya aku antaraning kowe ora ana rakting kekatan. Sing ana mung tresno. Yes. Gusti Ayu Dewi Kuntari. Niki bejo bejane jenengan. Lah kok bisa? Garwa panjenengan pun wonten-wonten ing Pagunjaran. Jenengan cilik gedene pun dadi randha. Terus dadi randha urung suwe wis ditemok karo pawongan. Niki bejo panjenengan. Apa ngono to? Kowe bisa kon kaya ngono mergo kowe dadi aku ora dadi aku. Aku aja kepanjake wanita sing lelimiran. Sisi jauhken loro saurupan. Aku garwane Kong wis ana rupamu caturan nyolok mata ya dapurmu. Sinten sing ana? Ya rupamu kula. Anjene rupa kula ge ana, Pak. Lah, boten ten. Wis kagak. Iki ta se ayu tenan to. Ayu kinis kinis. Dibot. Bon boten apa-apa. Aku kinis. Bon boten sangsir. Ayo mo tumpo undo. Ya kok ngapa lho? Apa minggir apa ora? Dasar ayu lengkong langku. Agak roh lengkung lengkung ni sedih. Cepol ayu tenang. Bon terus ni. Ojo rewel, ojo tangsang rujet. Nganggo jare kau manut kowe tak bopong ora ora ngono aku mah lho aku ora sudi dadi bojomu ora sudi ditumpake gajah manut kowe tak bopong nggih monggo terus kowe digantung gajah-gajah ya ayo mbayu sing sehen bantu gajah-gajah. Thank you.
Mbok Untari. Kok yo angkot temen kowe? Acarane iso lele priye? Kecepet dipun rudo mari meksa. Dirawat, dirudo mari meksa. Nah, aku ngadu rasa mati di trawan. Sithik wae aku ra duwe rasa tresno. Ing arep wong kang mbok wis kekandhan trawanku. Cedak urung adoh kelakone lamun to sengara kelakon. Kang Mbok Untari. Terus nolamun tuh setitik mboko setitik kok bila akit bakal mulau gremi gelem orang gemtik ngendi sing manjing wonten jiwa raganipun paman Pilarwaja. Mergo kabeh ana jalarane. Jalaranipun menapa, Pak? Jalarane. Aku nyuwun Partisara supaya ana ing tanganing Pilarwaja sing kudune dadi tuaning para bupati ana ing Prawetan ora ramamu Rogonata nanging Pilarwaja. Paman, Sukodono menika daripun Kanjeng Rama. Kertosono sawetahipun menika dede daripun paman Pilarwaja. Nanging kenging menapa paman menika dakah-dakah angakai badhe milik Kabupaten Kalawau, paman. Paman Pilarwaja. Kulo nyuwun kanthi sanget kawelasanipun paman Pilarwaja supados murungaken sedaya pakartinipun paman Pilarwaja. Ora bisa purna. Mun. Kowe nganggep aku dakah-dakah. Kamu sejatine sing ngrais-ngrais Partisara kepengin dadi wakil ratu ana ing Brangwetan ora liya wong tuwa. Pancenin kowe kresna tak ndake. Ateges kowe dadi watu sandungan. Paman Pilarwaja. Tenanipun kula menika mboten wantun dateng sampeyan. Nanging kula sabela dateng tiang sepuh kula. Pramila nuwun sewu yen kula mangke nungkah krama dateng Paman Pilarwaja. Kula wantun dateng Paman Pilarwaja. Rawuh rangkas malang-malang. Aja. Pilarwaja eling. Iki purunanmu Pilarwaja. Kang Mbok Untari. Tumelu cacolang. Ngomong. Mumpung durung kebaco, mumpung durung awakmu lara, ibumu mulungke karo Kanjeng Adipati Pilarwaja, awakmu kepenak. Paman, yen to kula mulungake. Tiang sepuh kula dateng Paman Pilarwaja, kula ndengake pejah. Piye? Sumpahmu kaya ngono. Nek jalaran dunia. Ger Purnomo cukup ger aja ger. Pilarwaja cukup. Ger Purnomo cukup Ampun Kanjeng. Jenengan yang kersa lados kalian Kanjeng Adipati Pilarwaja.
Putra panjenengan boten dipun siksa, boten dipun pinara. Monggo kulateni, kulateni kaliyan. Para mandra caturan nyolok mata ya dapurmu. Sinten? Apa pangkatmu? Kowe iki gedibal. Menjalukmu gue kepengen mengerti nih wong tua. Gagal jelabrak.
Luaris saka Batu Jaran. Ronggono prajurit. Ronggono to luaris saka Batu Jaran. Konon Toni anake arep digantung. Jogangan jerone 17 meter. Sing jero 17 meter. 17 meter.
Hei, prajurit! Nimbali aku opo kakang Jelambrang.
Lek kula nggih mboten napa-napa, ketibali nggih. Kakak ceramah dalan sih. Tujuh nikmatian. Ayo, aku dereng.